Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun derek Gusti ngestokaken sabdo-sabdo dalem lan misungsungaken gesang konjo ing Gusti. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Paskah ingkang kaping sekawan lan sesarengan pasamuan suci sawegung kula panjenengan kaajak nyembayangake tuwuh ngrembakanipun timbalan-timbalan ing pasamuan suci. Doa sedunia untuk panggilan utawi ingkang gampil kula panjenengan emot Minggu Panggilan. Biasanipun wonten ing paroki-paroki utawi setasi ngawontenaken promosi panggilan kanthi mengundang rama, suster, bruder, frater supados nepangake panggilan-panggilan mirunggan dados imam, suster lan bruder. Awit nggih naminipun panggilan mirunggan menika sansaya dangu ketingalipun sansaya angel lan panggilan dados suster, bruder, imam menika nggih sansaya boten menarik. Awit glamuripun lan pesonanipun donya langkung ketingal keraos tinimbang pesonanipun dados imam, bruder, suster. Yen jaman rumiyin kula kemawon lan mbok menawi nggih rama, suster, bruder sakderenge kula kepengin dadi rama menika amargi nyawang dados imam, bruder, suster uripe luwih kepenak. Neng dindi ana mobil, ana motor, terus ya omah wis ra kangelan gawe. Menika ingkang menarik jaman semanten. Ning jaman sakmenika bab-bab ana motor, mobil, omah menika sampun boten menarik. Bocah-bocah jaman menika langkung kasengsem dumateng HP, dumateng gebyaring donya sing konsumtif. Dolanan HP sedina muput ora bakal boseni. Nah menika salah setunggal perkawis tantangan timbalan mirunggan. Ning temtu kemawon naminipun Minggu Panggilan sembayang kagem timbalan-timbalan suci ing pasaman suci boten namung dados imam, bruder, suster, ning ya dadi awam sing sansaya sae, sansaya selaras kalian Gusti Yesus menika nggih sami. Awit wonten ing pasaman suci sakramen imamat kalian sakramen perkawinan menika sejajar, padha, mung beda lahan pastorale, mung beda fungsine, ning padha-padha sakramen timbalan. Mila lumantar Minggu Panggilan menika Bapak Paus Fransiskus Suwargi menika paring serat nawala ingkang kaparingan irah-irahan pesiarah pengharapan anugerah kehidupan. Timbalan dalam Gusti menika kados pundi kula panjenengan sujarah wonten ing alam gesang menika kanthi penuh pengajeng-ajeng. Pengajeng-ajengipun menapa injih tinunggilan malih kalian Gusti ing samangke wonten ing swarga. Menika timbalan dasar tumraping kula panjenengan sami sinten kemawon ingkang pitados ing Gusti Yesus. Lan anggenipun mujudaken timbalan dasar menika saged dados awam kanthi menikah utawi boten menikah, saged dados imam utawi bruder utawi suster. Yen imam menika kaum tertabis, suster bruder menika
ingkang mbaktekaken gesangipun wonten ing wiyara, awam menika ingkang mbaktekaken gesangipun wonten ing donya. Tujuane nggih sami, nggayuh gesang langgeng. Mugi-mugi kanthi kula panjenengan sembayang sareng-sareng kangge tuwuh ngrembakane timbalan-timbalan ing pasamuan suci sarta kegiatan-kegiatan promosi panggilan kula panjenengan mbuh kuwi awam berkeluarga kanthi menikah utawi nggih Rama Buder Suster menika sareng-sareng berjalan bersama sujarah bareng-bareng nuju ing pengajeng-ajeng minggah swarga. Lan Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Jejering pangon Gusti Yesus mboten bakal nglirwakake, mboten bakal nyingkirake mendo-mendo dalem. Ning sedaya mendo-mendo kagungan dalem bakal diparingi kawilujengan, bakal diayomi, bakal diirit nuju dhateng swarga. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 17 ngantos dumugi 3. Nalika samono Gusti Yesus paring pangandika, "Wedhus-wedhusku ngrungokake swaraku, lan aku ngerti marang wedhus-wedhusku, lan wedhus-wedhusku padha tutburi aku. Wedhus-wedhusku mau dak paringi urip langgeng, saklawase ora bakal katiwasan, lan ora bakal ana wong sing ngrebut saka tanganku. Awit Ramaku sing maringake wedhus-wedhus mau marang aku luwih agung tinimbang sapa wae. Ora ana wong sing bisa nyolong wedhus-wedhus iku saka asta dalem. Aku karo Rama iku siji." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak paring cariyos kados pundi Gusti Yesus ngendikake bilih mendo-mendo dalem menika ora bakal ana sing katiwasan, ora bakal ana sing nyolong. Sedaya mendo-mendo dalem bakal diayomi, diwengku, diopeni lan dijaga dening Gusti Yesus piyambak ingkang dados pangon utama. Mila wonten ing minggu panggilan menika kula panjenengan kaajak mbuh jejering Bapak Ibu ingkang bangun brayat, jejering Rama Buder Suster utawi nggih para calonipun. Salah setunggal sifat pangon utama menika ngopeni, gemateni, jaga, ngrawat, ngayomi mendo-mendanipun. Mila kula panjenengan katimbalan wonten ing gesang menika kados pundi nggadahi sifat-sifat pangon utama. Yen Bapak Ibu ana ing brayat ya piye carane ngopeni brayat, jaga, ngrawat, mengku saengga warganing brayat ora ana sing katiwasan, ora ana sing dicolong wong. Temtu kemawon naminipun dicolong boten ateges dijipuk tanpa izin nggih.
ning dicolong menika saged ateges putra-putrane jenengan duwe pacar pranyata ora Katolik, jenengan dados tiyang sepuh ora ngerti wis kebablasan, ngerti hubungane wis parah saengga kepeksa nikahke tanpa proses sacara Katolik. Nah menika saged diwastani dicolong. Mugi-mugi lumantar sabda dalem Gusti menika estu timbalan dalem Gusti boten namung dados imam bruder suster menika sae, menika pancen dados pengajeng-ajenging pasamuan suci. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.